Makanya judul ini misteri. Karena misteri ini menunjukkan tanda-tanda kebesaran Gusti Allah. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Dan di antara tanda-tanda kebesarannya, Dia menciptakan pasanganmu dari jenismu sendiri. Jadi judul ini kok asli sing milih no Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin walladhi arsala rasulahu bil huda waddinil haqq liyudhirahu ala ddini kulli wa kafa billahi shahida. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Masuk hadirin, para alim, para ulama, para kiai, para asatid, sesepuh, pinisepuh, tokoh-tokoh masyarakat ingkang kula hormati, sohibul hajat, Bapak Samian sekeluarga ingkang kula hormati, hadirin undangan ingkang hadir dalu menika, mugi-mugi sedaya tansah dipun rahmati kali Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mengawali pepanggihan kula lan panjenengan wonten dalu ingkang mubarokah menika, sareng-sareng monggo kita muji syukur dhateng ngarsanipun Allah kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dalu niki kula njenengan dados tiyang ingkang dipilih kalih Gusti Allah. Sebab menawi mboten dipilih karo Gusti Allah, mboten ditulungi karo Gusti Allah, udan-udan mboten ngantos ing mriki. Ngantos ing mriki niki berarti njenengan tiang-tiang pilihane Gusti Allah. Alhamdulillah. Mugi-mugi sing hadir dalu niki rezekine barokah. Amin. Umure barokah. Amin. Ilmune barokah. Amin. Yogone soleh solehah. Sakwanci-wanci bejah husnul khotimah. Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholawat jo salam mugi tansah katur dateng ngarsa dalem junjungan kita sedaya Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi kula lan panjenengan seneng mau sholawat diakoni karo Gusti Allah, termasuk umat ingkang cinta Allah, cinta dateng Rasulullah. Allahumma amin. Sebab Allah nate ngendika dateng Al-Qur'an surah Ali Imran ayat yang ke-31, kul ing kuntum tuhibbunallaha, katakanlah Muhammad, jika kamu cinta kepada Allah, maka ikutilah aku. Aku siapa di sini? Aku Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nak gelem cinta Allah, lalu ngikuti Rasulullah, yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Maka Allah akan mencintai kamu dan mengampuni dosa-dosa kamu. Wa masyriyalah Muhammad. Amin. Muga-muga sing hadir dalu niki sedaya disenengi karo Gusti Allah. Amin. Disenengi karo Rasulullah,
dosane diampuni karo Gusti Allah. Allahumma amin. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Siti Makrifah, mugi-mugi keluarga engkang dibangun Mas Zaki kali Mbak Siti niki dibarokai kali Gusti Allah. Rasulullah niku nak enten manten dungane mboten kathah, namung barokallahu laka wa baroka alaika wa jamaa bainakuma fi khair. Intine donga niki supaya nganten kali niki uripe barokah. Barokah niku penting banget. Saking pentingnya barokah, kadang-kadang ngedekno ronggong bakso, dijenengno ronggong bakso barokah. Ngedekno toko, toko barokah.
ngedekno potong rambut barokah sampai main domino iku niate golek rezeki barokah. Enten ngoten niku? Kata. Sengkeri niki malaikate bingung. Niate apik tapi kok main domino. Lha iku jenenge bingungno malaikat. Jadi barokah niku penting. Napa sih barokah niku? Barokah niku ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Sadurunge rabi Mas Zaki niki jarang sholat jamaah. Mari rabi kok sregep sholat jamaah, ngeten niki berarti keluargane barokah. Sadurunge rabi muwedhit, bareng wis mari rabi dadi loman, berarti ngeten iki bojone barokah. Sadurunge rabi gak seneng ngaji, mari rabi suwegep ngaji, berarti ngeten iki barokah. Sing gak barokah niku sadurunge rabi sregep jamaah, mari rabi gak tau budal yang masjid blas. Enten? Kata. Napa kok mboten budal niku? Mosok diganjoli bojone ae. Sadurunge rabi mewedite luar biasa, bareng rabi malah nemen medite. Enten? Kata. Tiyang itu kiyon. Ya, wong iki gak barokah. Barokah niki berarti tambah suwe, tambah apik. Jahe digawe kripik, tambah suwe kudu tambah apik. Aja gablek pringkilan. Umure wis 50 kok sek tingkae kakaroan. Enten? Oh, umure lu wis 50 sek kudu katut rondo. Kita ae sing guyu pengalaman. Wah, Mas Riana Muhammad. Jamaah ndonga niku penting, makane ayo didongakno. Muga-muga Mbak Siti Makrifah kali Zaki Amrullah niki keluargane dibarokahi karo Gusti Allah. Allahumma amin. Jodoh niku bapak-bapak, niku mboten pilihane penghulu, mboten pilihane PRT, mboten pilihane wong tua, tapi jenenge jodoh niku langsung dipilihno karo Gusti Allah. Makane jodoh niki misteri. Karena misteri ini menunjukkan tanda-tanda kebesarane Gusti Allah. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Dan di antara tanda-tanda kebesarannya, dia menciptakan pasanganmu dari jenismu sendiri. Jadi jodoh niku asli sing milihno Gusti Allah. Sebab enten kadang-kadang niku pacarane ambek kanca sing wadon bareng wayahe rabi lho oleh tangga dhewe. Enten? Ya termasuk niki nggih. Niki wis tangga dhewe nggih. Niki jenenge jodoh. Kadang niku ana wong lanang niku gagah, gedhe, dhuwur, ya pawiter. Bareng oleh bojo niku lho ya wedok cilik, ireng, cewek bisa. Enten ana to ya? Ora ana. Ora ana. Tek saknone ngono. Wong lanang koyo ngono kok oleh bojo koyo ngono. Tapi andekan ana niku gak oleh dipaido sebab sing milihno Gusti Allah. Setelane wis niku. Kadang tanggane ku moyoki, lah ya bojo cilik sampean rabi. Sak iso jawab cilik ketoke sampean. Kasiate gedhe cak iku cak. Warisane akeh bisa. Nggih. Jadi nak wis jodoh niku wis dipilihna Gusti Allah mesti cocok. Mangkane tukang syuting enggak usah gonta-ganti. Ya siku ae telaten ana.
Jadi judu niku sing milena Gusti Allah. Nikah. Nikah niku lak urupe enten sekawan. Nomor setunggal enten huruf nun. Nun niki artine nikmat. Arti sampean nek kepengin angsal nikmate Gusti Allah kudu gelem nikah. Makane bapak-bapak sing isih dudu cepet nang nikah. Kene dudune niki. Sing isih Joko cepet nang nikah. Iki bakal oleh nikmate Gusti Allah nek gelem nikah niku. Sebab nikmat terbesar sing dikeki no Gusti Allah teng kula jenengan niku nggih bojo niku. Masuk duwe akeh pinter tapi agak dia bojo ya Allah. Lemes. Urip iki koyo-koyo gak ono gairahe wisan. Duwe akeh bojo ra duwe. Enten? Kok katon. Dadi nek kepengin leh nikmate Gusti Allah silakan menikah. Lah nikmat niku iso barokah, iso tambah-tambah apik nak disyukuri. Makane jenengan nak wis le bojo niku dipilih nang Gusti Allah, ya bojo niku disyukuri. Masya Dewi Persik iku ayu, tapi iku dudu bagiane sampeyan. Masya ayu tinting iku ya rondo, tapi mbek sampeyan ora gelem. Pengumuman. Makane sing ning omah iku sampean nikmati, sampean syukuri, nak gelem nikmati syukuri ning omah niku insyaallah dadi barokah. Allahumma amin. Sing nomor kalih. Hurupe nikah niku lak enten kaf. Kaf niku maksude karomah. Karomah niku artine kemuliaan. Jenengan niku gelem nikah berarti arep dimulyakno karo Gusti Allah. Sing gak gelem nikah yo angel oleh kemuliaan. Wong Jawa niku lak ngarani wong nak wis nikah iku lagi diarani wong. Nak durung nikah durung diarani wong. Mbah diarani apa iki? Contoh jenengan gadah yoga tiga terus kepethuk koncone cak yogane sampean pinten tiga mas tapi sing situk durung dadi wong sing loro sing wis dadi wong nah situkmu dadi apa mau maksudnya sing durung dadi wong mau berarti durung nikah dadi wong niki bakal dimulyakno karo Gusti Allah nak gelem nikah wis mari nikah kok gak mulia-mulia nikah mana niku prinsipe tukang syuting niku ya nanti bisa ditiru yo sabar nak mari nikah kok durung dimulyakno Gusti Allah sing sabar sebab kabeh wong niku bakal diuji karo Gusti Allah tapi Allah berjanji wa basyiris sabirin akan memberikan kabar gembira kepada orang-orang yang mau sabar. Wa masbira Muhammad. Ya tiyang sabar niku tengerane tiga Bapak. Jenengan niku nak enggak ada tengeran tiga niki berarti jenengan niku termasuk tiyang sabar. Napa tiga niku? Nomor sepindah tiyang sabar niku tengerane gak gampang putus asa. Gak gampang mutungan. Wala tai'asu mir rauhillah dan janganlah kamu berputus asa dari rahmate Gusti Allah. Nak saiki durung oleh, insyaallah sesuk oleh. Sesuk durung oleh lah, sesuk emaneh ulane iki durung oleh, insyaallah ulah ngarep oleh. Wong nak sabar tengerane ora gampang putus asa. Satu. Nomor kali tengerane tiyang ingkang sabar niku sanggup menerima apapun yang telah diputuskan Allah kepadanya. Wa masyaallah Muhammad.
wis mari usaha, wis mari donga, tapi hasilnya kok gak cocok ambek atine sampean, hasilnya kak gak cocok ambek pikirane sampean, terus sampean nglenggono niki wis peparinge Gusti Allah. Ngoten niku berarti jenengan dadi wong sabar. Gak gampang iso nrimo kenyataan niku gak gampang. Makane wong sing iso nrimo kenyataan niku termasuk cirine wong sabar, maka hidupnya pasti akan dibahagiakan oleh Allah karena dia menjadi orang yang sabar. Wa basyiris sabir. Sing nomor 3, tengerane tiyang sabar niku istiqomah. Wa masdara Muhammad. Istiqomah niku napa? Ajeg rutin terus menerus. Wong usaha kok gelem terus menerus gak gampang bosen, iku jenenge wong istiqomah. Nak wong iku istiqomah berarti miliki sifat sabar. Nak wis miliki sifat sabar, urip insya Allah pasti bakal disenengno karo Gusti Allah. Kalih. Nomor 3, huruf nikah niku alif. Alif niku artine ulfa. Ulfa niku maksude kasih sayang. Wong nak nikah niku insya Allah oleh kasih ya oleh sayang. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, dan dijadikan keduanya rasa cinta dan rasa sayang. Jadi nak dibujo iku insya Allah timbul mawadahnya, nak wis bujo lawas timbul warohmahnya. Jadi nak manten anyar niku mawadah sing nggebu. Sebab cirine mawadah niku pada fisik. Jadi nak sek umur selikur sampai 40 niku mawadahnya yang nggebu. Makane nak ten jeding sampun entek berarti niku mawadahe temenan. Tapi nak wis 40 munggah niku warohmahe sing mendominasi keluarga. Jadi pijet-pijetan, kerok-kerokan, cerita-ceritaan, semuanya sampone saya utuh. Kapate ngereken ini di samping gak ngereken ya kapate iso. Nah, makanya nak kapate iso ini ono resepe, resepe takon tukang surteng itu resepe. Muhammad saudara Muhammad. Jadi dengan nikah itu akan muncul rasa kasih dan rasa sayang. Itu namanya ulfah. Kemudian yang keempat, yang terakhir, nikah itu hurufnya ha. Ha itu maksudnya hikmah. Betapa banyak hikmah yang diperoleh tatkala kita mau menikah. Sebab nikah niku nak diniati ibadah, diniati karena nglakoni perintah Gusti Allah, diniati karena nuruti sunah Rasulullah, maka seluruh aktivitas dalam pernikahan itu bernilai ibadah. Wong wedok gelem ngumbahno klambine sing lanang ibadah. Gelem nyawisno ngombe sing lanang ibadah. Gelem rangkul sing lanang ibadah. Gelem melayani nang kamar sing lanang ibadah. Sebab nikahe karono Gusti Allah. Sing lanang budal nyambut gawe niku ternilai jihad fisabilillah. Makanya jenengan bapak-bapak nak kepingin pahalane gede nyambut gawe ne sing sregep. Sebab wong wedok niku mbok ustadzah, mbok gak ustadzah, mbok hafal Quran, mbok gak hafal Quran, niku senengane duit. Nak ana wong lanang pinter golek duit, insya Allah bakal disenengi wong wedok. Masa gagah
perkasa, ganteng, tapi gak iso golek duit, angel wong wedok sing seneng. Cocok napa boten? Nggih. Pantene rumuse ngoten iki. Nak wong lanang iku mbah kiai, mbah gak kiai, mbah wong biasa, mbah wong pejabat, iku rata-rata senengane wong wedok. Mangkane nek ana wong lanang gak seneng wong wedok, berarti wong lanang konslet. Kok ana wong lanang gak seneng wong wedok iki? Iku berarti gak normal. Suyina linnasi hubusawati minan nisa, dan diasilah manusia itu dengan rasa cinta kepada perempuan. Jadi ana wong lanang kok seneng wong wedok, berarti iku normal. Nah normale wong lanang iku supaya sesuai dengan syariat agama, makane dinikahkan. Nah dinikah niki bakal antuk nikmate Gusti Allah, bakal antuk kemuliaane Gusti Allah, bakal antuk hidup yang penuh kasih sayang. Dan hikmah yang tertinggi dari pernikahan adalah menjauhkan diri kita dari sifat perzinaan, sehingga merasakan kebahagiaan dengan dibingkai keagamaan. Mugi-mugi sengadil sedaya niki uripe barokah. Amin. Mantene barokah. Amin. Sakinah mawaddah warahmah bi barokatil Fatihah. Alhamdulillah. Ya kana ya. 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 Ya kana